baleni to. Jaranan. Hop. Oh iya, kena seleblu kok iki lho. Niki lho maksudnya Mas Don iki. Komet. Maksudnya tak kon ngiringi. Sopo sing mau riri? Mas Dodok ndas. Wis men. Jero iso move on cae. Wis men, ora melok ora apa-apa men. Diaturke. Mas Komet lawan Mas Slimbu. Oh ngono. Ayo kanca ning gisik gembira. Alera. Alhamdulillah wa syukurillah. Situasi padang jinglang, situasi langite cerah sehingga pengiki secara maksimal poro-poro sing kepareng rawuh pecinta wayang juga pecinta Partai Golkar rawuh oneng lapangan Pujasera Madiun. Nggih wonten jiwan wah luar biasa bentuk apresiasi Partai Golkar terhadap rakyat Pak. Uga terhadap seni dan budaya. Nggih. Pramila Partai Golkar menika mboten lepat kalian wayang kulit karena kedekatannya bentuk wayang kulit kalian rakyat nalika panjenenganipun presiden yang nomor kali Bapak Soeharto menika dengan adanya wayang kulit sebagai percontohan dan pendekatan terhadap budaya kepada rakyat. Maka dari itu tepuk tangan buat Partai Golkar. Yang luar biasa ya. Saya dalu punika matur sembah nuwun Mbak Cangik, Mbak. Matur nuwun kali sapa? Kali panjenenganipun Bapak Masudi. DPD Kabupaten Madiun yang baru dilantik 1 periode. Iya, bener. Lan ugi ngawontenaken HUT utawi ulang tahun kagem Partai Golkar. Ya. Dalu punika pun kula damelke pantun. Kowe ora kalah karo kanca-kanca gawe lagu ki mah ya. Nggih no, bentuk apresiasi dagelan terhadap Partai Golkar mergo sing nimbali Partai Golkar kelambine mawon kula padhake kalian jenengan, Pak. Oh iya, nembe dandakne jam 5 nembe dados niki wau. Wah, dadak mergo tanggap Partai Golkar. Luar biasa. Layak ketok kegeden. Ketok yen mboten anggotane, Pak. Iya, ketok lek anggota anyar iki. Ora kegeden kaya ngono kuwi. Nek mboten Pak, insyaallah niki dengan adanya Partai Golkar semakin solid Indonesia maju. Pantune pun enten. Apa, Mas? Beli timun digawe acar. Cakep. Numpak bumbune enak rasanya. Ulang tahun buat Partai Golkar, semoga jaya sepanjang masa. Amin. Leres nih Partai Golkar. Kowe melu omong ora?
Ngomong aku. Kowe iki Partai Golkar piye ngono lho? Aku wis pantun karo Pak Kangko. Sak ora-orane iki ya piye carane iki lho. Lah apa nak Partai Golkar terus kudu pantun ngono ya. Ya harus to Mas, paling enggak iki bentuk apresiasi Mbak-mbak Waranggono. Wis gawe pantun, gawe tembang. Pantun ya ben pantun to. Mau senengane pantun wong dhewe-dhewe kok kabeh mbok kon pantun. Aku ora seneng pantun. Lha lah senengmu apa? Sing penting matur nuwun pertama kagem Bapak Masti, matur nuwun pun ditanggap wis beres. Ya. Tidak hanya sekedar wis ditanggap wis ning bentuk apresiasi lan dukunganmu terhadap Partai Golkar iki piye ngono lho, Men. Nek Golkar niku mboten usah diomong-omong. Nyun sewu lho. Nek sampean ngandani aku iki padha karo nguyahi segara. Lho, sik. Sajake Dik. Omonganmu aja gladras, aja dhuwur-dhuwur lho, Met. Lah kula ditanggap Golkar nu ping pinten? Paling jenengan ki nembe dandane niki, kuning-kuning kita. Lho kula tanggap Golkar Ping pira kowe? ping pindho. Lho. Sisi elektron, sisi wayangki. Lah ngono kok mbok sombongne. Kowe kok ngenyek kanca-kanca Dwijo laras. Iki seragam, iki kuning, iki sudah sekitar 10 tahun. Berarti jagani ya, Men. Jagani apa? Jagani nanti tangkap Golkar terus gawe kuning. Dereng pirsa nek Pak Kangko itu adalah kader berat pecinta Partai Golkar. Lah nek kula njaba jero kuning kabeh, Pak. Lho, iso njaba jero. Lho, kuning. Rangkepan kula nggih kuning saking Golkare kok. Lho, Golkar niki jenengan pun ditangkap bolak-balik tak takoni saiki. Ya piye? Wis ora ngarah ngerti. Nek ngerti bayaranku pek. Wis rasa bayar indah, Pak. Lho, Met wis esuk bayar cicilan Mekar lho. ora masalah ra tak pikir. Ki totoane mergo Golkar lho iki. Bang plecitmu wayahe bayar lho, Met. Kok kowe bayaranmu moh Bang plecit piye BRI ya. Apa? Nek ngomong nek sombong men. Partai Golkar ini adalah salah satu partai tertua di Indonesia. lho kok iso iki? Pertanyaan saya, Apa? kapan Partai Golkar lahir? Meledos we. Jenenge nguyahi segara. Mulane aja ngomong sik moro-moro kok tuku timun. Lho, sampean pirsa mboten, Pak? Halah, Gai. Lho. Sampean ditanggap bolak-balik kok kalah karo Komet aja ngisin-ngisin. kowe rasa nyeneni wong kowe dhewe ya ora ro. Aku ya gak ro iki. Lah iya. Lah nek sik kowe aja ngawur lho. Nyapa? Kapan lahirnya Partai Golkar, Met? Lho aku iso gelar mesti iso gulung. Takok sing apik, Mas. Mas. Sing apik no. Mas. Kuwi ngenyek kuwi jenenge. Mas nyun sewu kula pengen ngertos ngono. Mas Komet pun sewu kula pengen ngertos. Mas Komet. Warto iki angel. Kok diomongi kaya. Kowe ngerti? Pengen ngerti. Lahir pada tanggal 20 Oktober 1964. Lambangnya pohon beringin yang sebelah kanan ada padi. Itu ateges mesti partai sing wis mesti dadi sing seh kiwa jenenge kapas. Kapas gede? Karepe mesti pas. Lho lah Padi, partai mesti dadi. Partainya Kapas. karepe mesti pas. Lah pas kagem para rakyat. Lho ngono. Lah saiki nek beringin kok warnane ireng, Met. Kuwi mergo garing. Lho. Wis. Omongmu ki gladrah kowe. Omongmu ki gladrah ora Aku ngerti. ya omong karo pikiran Lah dadi ya pikirane kok beringin kok terus ireng ki garing. lho lah iya. Ireng ki garing ning ada filosofinya. Apakah filosofi dari ringin sing ireng mau, Met? Sak ireng-irenge sak mati-matine ringin kuwi ije iso gawe tentreme, iso gawe ademe masyarakat. Lho ngono lho, tepuk tangan untuk Golkar. Ngono, ning saiki wis ijo kok ringin. Ijo ya? Lah mula jenenge beringin ki bersatu supaya ringan. Sebabnya apa Partai Golkar kok berdaulat warnane kok mesti kuning, Met? Kuning ki men lumaku kanthi wening. Lho ngono. Kok pinter no? Loh lah ditanggap Iki ulang tahun yang ke-61. 61. Apakah itu 61 artinya, Met? Ya swidak tambah siji lho. Met, kowe iki aja ngisin-ngisini wong iki awake dhewe iki anggota anyar lho, Met iki kok. Lho lah ya lek swidak siji ki on swidak karo Oh, Met. Suwita sisi ki mau apa? Karepe iki apa ngono lho? Komet. Suwita sisi ki mau apa? digenteni Pak. Aku karo ki ya rada mikir lagi teko riwa-riwi cedhake bis lah kok enek sing nyengkrangi piye. Ayo, cah cilik aja dolanan cedhak bis. Aku diseneni Pak nek bis jenengan. Darane arep nguyoi bane bis jenengan. Kali Pak, maksudnya 61 itu apa, Met? 61 kuwi angka. Lho.
Ya wis ronget sing ngene tulisanku sapa? Maksude kuwi 6 piye 1 piye ngono lho. Ayo ditambahno to, Mas. Lho, kok ditambahno 6 tambah 1 7. apa kuwi 7? Bahasa Indonesiane 7. Muga-muga tujuane Partai Golkar terlaksana Allahumma amin. Ngono lho. Kuwi tok simpel nuki Met. Lha kuwi lho. Wong iki aku nanti metuhi sapa cek urung cetha kok ngono lho. Sik aja neratap-neratapi lho, Mat. Apa kowe bengi iki ora nderekke Mas Kangko pagelaran wayang iki? Gae. Loh, sik. Suatu pagelaran wayang itu ada wiyoga, ada sinden, ada pelawak, ada dalang. Itu carane pimpinane kuwi tanggung jawab sepenuhnya ada di dalang. Dalang. Ngono. Lah berarti jenengan kula mungkin manggih jenengan. Hah? Jaluk jenengan no Mas. Nyuwun jenengan to. Bayarane to? Nggih. Loh, ora. Loh, ya, yang bertanggung jawab kan dalang. Pimpinannya kan jenengan. Iya, bener. Engko njaluk aku boleh. Boleh. Engko tak jaluk nih Pak Masudi. Alah, ya balik rono meneh. Walah sampean iki Mula aku bener to pertama kali matur nuwun kagem Pak Masudi. Ning sampean pirsa napa mboten Mbah Cak, Mbak Limbuk? Sebabe apa Partai Golkar DPD Kabupaten Madiun kok nekake Mas Komet? Enak gandeng jenenge apa? Enten, bukan karena Mas Komet ki dagelan apik lucu itu tidak. Karena dari beliaunya ngendika Pak Masudi karena dengan termotivasi seneng karo suarane Mas Komet nek nyanyi. Oh. Bahkan Komet dalu niki spontanitas bahwa dia cinta dengan Partai Golkar, gawe lagu karya dengan berjudul Partai Golkar. Ya Met kuwi. Ya Met yo. Gae. Lho. Kok sini lho, Met. Pancen ora aku malah tratapi. Lho, Met. Kowe aja ngisin-ngisin lho. Kowe iki kanca ketok njlomprone kok ketok. Kowe iki aja ngisin-ngisin ki aku lho. Lah aku mulo ngarang kapan? Dah disiarne ngoyo-ngoyo. Mas Kangko Paulit ngendika piye pada malam hari ini bintang tamune Mas Komet kali Mas Lindru. Sing diantu-antu sing dirantos kalian beliau Bapak Bupati beserta Bapak Wakil Bupati Pak Masudi ki kowe dikon nyanyi Met. Nyanyi ya. Ayo karya Partai Golkar lagune sing piye Partai Golkar? Bisa. Mas nadane Mas. Nah, niki Pak. Si Mas. Ya muga dimae iki uluk salam sih. Lah ayo. Saurunge. Mergo tandha bektimu wong Islam wong Jawa iki unggah-ungguh sopan santun tinggi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kok gede Pak suarane yo. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Sholatu wassalamu alaikum warahmatullahi. Met. Kowe iki ape nyanyi apa mukadimah to, Met? Ya jare kon salam sik. Salam ki nyanyi apa karepe lho, Met? Jarene mau. Wis nyitakno kanggo Golkar lho. Ya Partai Golkar. C. Golkar. Tepuk tangan buat Mas Komet. Pancen apik suarane kok. Sing rapi ming kelakuane, Pak. Golkar. Wah, apik iki Met iki. Golkar. Iki ra sopan. Nyapa lho? Kowe jenenge ra nyipta kok ngarang Golkar. Sing ra pengertian iki kowe lho. Lah kok nyapa pengertian? Lah blas ra nyiptakno kok nyanyi tentang Golkar lho. Kok iso malah goblokno aku iki malah ketok goblok to ngene iki. Lho paling gak iso. Ora perkara goblok ning Wong ora iki ya. sudah menciptakan lagu spontan. Lho maksudnya iki tak kira iki kowe ndek karya tentang Partai Golkar nek Mas Komet iki juga pencipta lagu, penyanyi hebat. Duwe ning jagane sok. Lho. Jagani son tanggape saiki kok. Lho menawa ulang tahunnya 62 kene nek kok. Lah 62 umurmu apa jek nyandak? Lho. Wapuk kok. Lho jenenge wong iki menungso jalma tan kena kinira lagu Purwakanti iso ora? Yo, Iso ora? Jaranan jarane dikeret dokar.
Iki mesti Golkar ta iki. Kudune Golkar muni Golkar. Ya. Sopo ora kowe? Iso apa ora? Spontanitas iku, Met. Oh karek terusne. Iso ora? Piye? Jaranan jarane digeret dokar. Sing nanggap partai Golkar ditongakne acarane lancar jrek-jrek nong wayangan nganti fajar. Alah kok Met pinter. Ya ampun bocah kok pinter. Iya iku rene Met kok pinter to Met. Jos kowe Met iki Met. Raimu kaya Doraemon. Aku malah wedi. Masa nggih Pak Raine kula kok Doraemon Pak. Heeh. Doraemon, heeh. Jaranan jarane jaran Teddy. Sing numpak ndara pei sing ireng para menteri jrek-jrek nong jarane entek-enteki sing penting iya nek iya Oh iya, Purwokanthi ya. Bocah lek pinter wasis nggo Ya, Purwokantine pas. Nah yo A, U yo U, I yo I. Jaranan jarane jaran lanang. sing numpak para dalang sing ireng para temang jrek-jrek nong jarane nabrak gedang. Mula yo pinter ya Pak. Oh, jarane matane picek kok. Iya lah nabrak gedang ya Wong nek wasis yo ngene nggih iki. mula didongake Jaranan jarane jaran wedok. sing numpak bakul lombok sing ngiring sandale ceblok trek-trek nong jarane nabrak tembok. Tenan pinter. Padha mboke. Iya wong anu Purwokanthi Iya. ngene ya ngono. Jaranan jarane jaran dingklang. Sing numpak para tukang sing ngiring tukang adang trek-trek nong jarane kelintangan. Ya. Banyol kok maksa ya Mas. Aku Jaranan jarane mati. Mati iki. jaran mati. Iya no. Iki diterusne. Diterusne mau jenenge jaran kok gelem ora iku kok. Baleni to to. Jaranan. Oh iso kena selebul kok ado iki lho. Niki lho maksudnya Mas Do niki. Komet. Maksudnya takon ngiringi. Sopo sing mau riri? Mas Dodo ndas. Wis Met. Jair jorong iso move on cae. Wis Met. Aku ora melok ora apa-apa Met. Ora Aku tak balik melok TBI Met iki. Balik yo. Ya apa wis. Tembang beliau mbok wirang-wirang. wong ki nanti apik sing rukun selalu ngono lho. Alah telek kok yo ora iso rukun karo dodok yo. Lah kok ya ora iso rukun karo TB wedho ae. Wis takon kowe. Iki nek apa gelut apa piye? Apa do eleke Takon kene ae. aku nek gak mego Melak kowe tak tambahi 50 niki lho Pak. Ayo ditutup kowe. Pak dok iku piye? ya Sora. dah Pas kowe nek mone. ya iya to Doi kene Mas Jojok kene. warto Ya pri. Sokan ra kowe. iso iso Jaranan jarane jaran mati. sing numpak rang rumangsani jaran mati kok ditumpaki trek-trek nong sing takok nyekarati Sesuk. kok jaran mati yo ditumpaki Wonge mbok yo ngawur kaya ngono ki ora kena ning nyuwun sewu lho. Ah piye? Piye sak Sindro? Nyuwun sewu lek Mas Komet iku identik dengan kemas suaranya yang hebat. Betul. Niki asli Komet iki mboten Jawa. ya meneh Wis Komet. aku malah teratap Lah guyu sik. kok berkiki ngono Ora to Met. angel Ora iso iki pokoke. Tak gelem kuwi Met iki kok. Aja wong kelejingan. Piye identik dengan aku? Mboten. Lah piye to? Pak Komet iku asline iku turunan Jepang ya Met ya. Jepang ora kowe? Jepang Oh, jenengmu sapa to kok iso Jepang iki lho? lho lah kowe gak ngerti alat berat ke Lho alat berat ngopo kok karo alat berat ke cakruk bego karo kaitane karo kowe apa? kayak mereka rak Komatsu to Iya. Wis roh Komatsu. Iya, iya. Alasane apa? Komatsu guys njukuk saka jenengku Lah kok iso jenengmu? kayak kan Komet karo Supriyanto karepe ngono mula tak jenengno Komatsu lho ngono oh asli Jepang Pinter tenan kowe asli Jepang iki. lho piye to kowe Lek niki lho nyuwun sewu bahasa Jepang niku iso niki Mas. Lah mosok. Alah kandhani. Cah bocah negara nek. Met omongi Met gak percaya modele Pak Kangko nek karo kowe iki. Lah aku bocah negara ki apa no? lho
Kula nderek Jepang pun dangu. Dadi apa? TKW. Oh, TKW. Nggih. Dadi TKI lho TKI. Tenaga kerja Indonesia niki. Lho, lah iya. Met bahasa Jepange terima kasih apa Met? Arigato. Pokoknya Jepang kuwi agar ngeden. Arigato. Wih, oh iya. Angger ngeten. Jepang cirine ngeden. Oh, ciri khas Jepang kuwi. Arigato. Oh, angger ngeden basa. Yo orang ngeden tok matane meticil. Oh. Angger pamane terima kasih. Arigato. Oh, bener Pak, bener nek Bener. basa Jepang niku ciri khas ngeden. Ngeden. Pun nyekseni kula. Ya. Wingi esuk kula dolan nggone komet. Arigato. Ning nggone pojokan mriko, Ah. ning nggone omah cilik niku bae komet niku pas dodok kali ngeten kula takoki, "Mbah, komet teng pundi?" "Komet oh ki metu." Kayak bamu ya turunan Jepang. Nah niku mboten Jepang. Lah apa? Kayak gegelem. Tak tapuk sisan. Ora yo. Isu yo mesti ngono kae kok bucai lagi metu. Ngono kae. Terima kasih Mang, apa terima kasih Met? Arigato. Oh, terima kasih. Arigato. Terima kasih banyak Met. Arigato gozaimasu. Selamat tinggal. Oh, sayonara. Sing penting mencicil. Sayonara. Karo mrene matane ngene yo. Matane mencicil. Sayonara. Nek kanca apik Met. Kanca apik Daihatsu. Nek kanca seneng ngrasani ngono kuwi apa Met? Iku wasumas. Wih, Jepang asli niku Pak. Iku wasumas. Lah nek film kartun Met, Iku Naruto. kok mek kaya Jawa ya Pak ya. Ya meh padha kan biyen dijajah saking suwene. Dadi ada perpaduan Jawa dan Jepang. Ngono. Nek wong gak gelem anake akeh ngono kuwi Met. Ora kabeh. Sik iki ketoke Jepangmu ngawur iki. Lho Jawa karo Jepang bersatu. Kuwi Jepangmu ngawur kuwi jenenge. Anake akeh nek ora kabeh mribil ya ora. Kok pipel kuwi Jepangmu jenenge ku ngawur. Ning hebate dalu punika penonton sing akeh kaya kene membludak ya Met. Nggih. Muga-muga Partai Golkar semakin solid Amin. dengan kepemimpinan Bapak Marsudi yang baru pertama kali ini, tapi beliaunya sudah 4 periode sebagai anggota DPR Kabupaten Madiun. Betul. Beliaunya seorang merakyat kanggo warga masyarakat Met. Nggih. Dalam kanton menjane Pak Haji Hari Wuryanto, Pak Bupati, Pak Wakil Bupati juga hadir. Pak Oke. juga rawuh. Nggih. Matur sembah nuwun. Arep mersembahke apa Met? Ah, nyanyi lah. Iso ya nyi lagu Sono. apa? Nek disiapin musik ya lho. Oh ya wis mriki kene. Kuncine apa? Apa kalau lagune? Siarno no sing apik. Siarke tang ape? Oke. Aku biasanya di siarno. Iya, tak siarke. Di MC ni. Iya iya. Ya, di MC ni. Heeh, tang. Di MC ni sik. Oke, Bro, Pak. ayo, Bro. Siap. Ya. Di MC ni sing apik, sarunge nyanyi iki. Siap, Bos. Ah, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ngaturaken sugeng dalu kunjuk para tamu undangan kakungsa putri. Aduh. Para lenggah, para sutresna budaya pandemen ringgit wacucal ing dalu punika. Aduh. Modelmu kok nyepeleki wong to, Met? Iki wis wong kadung semangat malah dadi lemes. Lah kudune MC ku piye? Yo, ngene iki wis terak wae sing modern sithik dadi Ya. semangat lho. Terak piye? Yo, lho, menggelegar ngono Ya, lho. suarane antep gede, menarik perhatian. Lah kok Piye, Men? yo. Saudaraku. Tak panggil salah satu artis kebanggaan Jawa Timur Indonesia. Ada salah satu artis asli kelahiran Bojonegoro. Artis multi talentanya Indonesia. Mas. Dalam Kakean guyune. Guyumu kakean Kakean guyune ngono kuwi. Dadi nek kakean guyu dadine ora apik, Dok. Anu, Men. Ora apik. Sampeyan yo ketir-ketir to. Iya. Sik iki meni sapa emang? Meni sapa bos mau? Met, komet. Oh iya. Komen. Lah gak ngono. Niki Ora nek MC kuwi aja kakean guyu. Penonton ki moh nek kakean guyu dadi ki guyu ki sithik wae ngono lho. Yo Met sithik. Rasa oke-oke. Oke, baik saudaraku semuanya. Tak panggilin salah satu artis kondang Jawa Timur Indonesia. Ada siapa dia? Sedengan ae tak bacok iki. Etaku. Guyumu ku sedengan ae rasa ngono kuwi. Kakean. Lah jure kon sithik. Sithik yo sing apik. Sedengan. Ayo. Baik saudaraku semuanya. Semuanya penonton pada malam hari ini yang sangat istimewa.
Ada salah satu artis kodanya Jawa Timur Indonesia. Lah kowe wis mulai iso. Ngono wis suwidak ngono kok. Kudune di briefing sik ya. Lah iya, pinter kae, anu Met, kae pinter kae wis ndro kae wong raine gaji tok ya. Yo. Apa Pak? Padha iki kanthi gulu. Berarti gulu. Duwe kok kanthi Ngono kalungan modele kaya numpang geger. Oh ya digulu. Siarno. Oh ya nyanyi sing apik. Iya, modern lagune Cak Nom. Sak derenge penjane Bapak Haji Heri Wuryanto. Bapak Bupati. Nggih. Ah, sakniki napa mangke? Ya monggo. Oh, diaturi sakniki. Enak lagu sih. Lagu. Nggih. Yo, kali ini masih bersama artis kebanggaan Jawa Timur bersama Cak Komet. Met. Sebuah lagu spesial untuk semuanya yang sudah hadir. Wow. Sabira Mas. Ribuan kilo jalan yang kau tempuh, lewati rintang untuk aku anakmu. Ibuku sayang masih terus berjalan, walau tapak kaki penuh darah, penuh nanah, seperti udara rikomu berdemene mengwelas isun ngeleti welas. Iki gak Banyuwangi to, Mas? Banyuwangi iki Iwan Fals ganggu ya bos ya kayak lagune Demi nggih, Mas. heeh iya, mau ngarep seperti udara rikomu berdemene mung welas isun ngeleti. Mas kok kaya iya Banyuwangi. Banyuwangi liyane sing apik malah siji. Lah iya. Iki Banyuwangi iki ngobrol welase lagune Demi. Alah iya, lagune Demi Caknan lho, Mas. kaya iya ya. Iku kok Merakne liyane Iwan Fals iso Roma Irama iso. Roma Irama iso. Jalukmu apa? Roma Irama. Roma Irama. Yo Roma Irama. Harga diri Mas. Oh. C. C. Kok C terus to, Met? Suwengi iki, Met. Ayo minor. G. Demi keimanan boleh lapar, demi keimanan, demi keimanan boleh miskin, demi keimanan. Jangan pernah ditukar dengan apapun keimanan ini. Jangan pernah dijual berapapun kehormatan ini. Kowe udekmu lho kakean. Lho rumah pancen nek. Nganggo mik ngono. Lek pengen nyanyi iki ngaturi Pak Bupati. Glionya juga pinter nyanyi. Pak Wabub malah sangsaya nggih, Mas. Oh iya nggih. Nggih. Biasane nyanyi ngene abahe Pak Wabub iki lagune. Ngoten nggih. Lah monggo. Oh diaturi, Met. Atur tindak Monggo. panggung. Oke. Nyadong duka ingkang kathah mboten ngira-ngira hormat kula panjenenganipun Bapak Bupati kalian Bapak Wakil Bupati. Lendro. Nggih. Ya. Ya, diaturi tindak panggung nggih. Monggo. Panas mlaku orang gowo payung sandale diseret dramaane mlentuk Surabaya kengker sireng Madiun Jakarta jalan dirubut merdeka panas mlaku orang gowo payung sandale diseret dramaane mlentuk
Monggo Bapak. Kan. Nah. Mari nggih Bapak. Siap. Nggih. Kadah dan Pak Bupati kali Pak Wabub. Wabub. nggih. Ngaturaken sugeng dalu Bapak. Wah, kilomet. Nggih. Pak, enten apa, Pak? Lho. Kok enten ngopo to? Kok salah ya? Kowe ngomongmu aja nglajahi Bapak diaturi kene kersanipun badhe paring dawuh menapa kagem warga Madiun terutama untuk Partai Golkar. Oh nggih. Nggo, Pak. Monggo Bapak. Terus sugeng dalu Mas Kangko lan sedaya mawon. Sugeng dalu Bapak. Ini dalam kalian Pak Wabub sepindah menyampaikan selamat kagem Partai Golkar ulang tahun yang ke-61. Numpak dokar dateng Malang. Nggih. Boten kesupen ngagem baju. Nggih. Selamat warga Golkar menang, insya Allah Indonesia maju. Niki dalam kalian Pak Wabub nyuwun dumateng sedaya masyarakat khususipun Kabupaten Madiun yang penting saged guyub rukun mewujudkan visi misi Kabupaten Madiun yang bersahaja, bersih, sehat lan sejahtera. Pun pokoke mboten sah neko-neko sing penting guyub rukun. Nggih ngoten Pak Dalang. Nggih Bapak. Amargi niki acaranipun wayangan nggih mboten sambutan. Ngoten nggih. Nggih. Yang penting masyarakatipun tetap guyub rukun. Ngoten nggih niki penting nggih dalam sampai akan. Monggo niki ingkang badhe nembang Pak Wakil Bupati. Oh ngaten. Nggih suarane Met. Wah Pak Wabub wis terkenal kok. Senengane napa Pak niku? Lintang Asmara ya Pak. Lintang Asmara. Ngaten nggih. Nggih, pripun Pak Babu? Gidalang Nggih, siap. menika di hari ulang tahunnya Golkar yang ke-61, mugi-mugi Golkar betul-betul dadi partai yang selalu menyinari Indonesia. Jadi lintang asmara kagem Partai Golkar. Ya, siap. Nggih. Duit jalan sing pundi Pak Babu? Lah, Napa sing asli Madiun? Napa kula pilih ki? Sampeyan pilih ki sapa? Presiden. Oh Mbak Un, Mbak. Mbak Uun padha-padha wong Bonsari. Wah, nggih. Met. Kudu. Mbak Un nomor loro. Oh nggih. Oh, Ngawur mripate. iku Mbak Iin kok. Komet. Monggo Mbak Un kok. Mbak Uun. Nah, yo. Sekarang campur sari ya Mas. Nah, sesuai request saka penjane Bapak Mas Yudi. Kudu diwenehi campur sari. Ya ya. Lintang Asmara Golkar menyinari Indonesia. Ya, coba, yuk. Yo.
Babu kok suwanten nggih sae. Sae Tak komen nggih. iki dereng Pak Bupati mungkin grigis. Lho, kowe kok yo kerja to grigis, Pak. Senengane niki. Nah Pak Bupati iki aku apa jenenge iki Napa, Pak? kulino nyekar caping gunung. Caping gunung. Supaya ora lali karo sejarah. Sejarah, betul. Nggih, jas merahno lho, Met. Nggih. Heeh. Apa jas merah kuwi, Met? Jangan lupakan sejarah. Lah, kowe pinter tenan, Met. Aku wis bayaran yo ngene iki. Oh iya. Partai Golkar lunas kok ya, Met. Lunas. Ora munggah wis bayaran kok. Bayaran. Monggo Pak, Bu, monggo Pak Bu, Pari. Saben bengi Ya. nyawang Pas niki yo. Jeglenge kurang Oh, jenenge. Oke. Oh. Wangsuli, Pak. Saben bengi. saben bengi Ya, ayo Met, dicekeleng Met. nyawang Yo iya. Amin nggih, Pak. Iki lho, Met. Jenenge belek. Coba nyuwun Mas Dodo, Mas Dodo. Mas Dodo. Dodok iki kok. Mas Dodo. Lah kok Mas Dodok iki kok. Terus piye? Aku njaluk jengleng, Mas. Aku njaluk jengleng, Mas. Pak Babu. Nyapa? Cari duit. Hei. Sing ngono sing kancane iki kok. Ka oleh iki kok. Kasih Njaluk donga. yen memacang mong nganggo Kayak janur kuning Oh iya. Dengar Beleng. enak men. Pisan amarem cakku Met. Kembang kembang wae weton gunung kok saya kompak to karo aku. Mari jenenge padha musuh. Pacita Ya, sarwi jana kowe joget Reno cedhak Lali Pak tak Babu. presiden. Pak Babu mbok jengleng ngawur iki. Kene sedang nae. Lali ya. panas ujian Janjine piye Mas, janjine kepiye aja ngeso-ngeso, aja mepet-mepet. panas ujian aling-aling caping gunung senajan wadon sarta Memandang Segarane Ayo Wi, Pak Bupati dikancani Wi. Langsung damping Mas. segarane ngono. Wi, Gumarang Madiun. mane banyu
Bayang nggih Pak nggih. Gayeng. Niki perjuanganipun Partai Golkar sudah 61 tahun. Mudah-mudahan betul-betul bisa dirasakan oleh seluruh masyarakat, khususipun Kabupaten Madiun. Amin. Syukur bisa. Janjine. Oh, lali janjine, Pak. Nggih. Pak Dewan-dewan niki kersane mboten lali kali janjine. Oh, siap. Siap. Mbok menawi Pak Masudi parang dina panggung mugi. Mbok Pak Sudi. Monggo, Pak. Oh. Nggih. Lali janjine. Ya. Nggih. Monggo kene. Monggo kali Mbak Rena Jongpe, monggo. Mbak Un kali Mbak Rena Jongpe. Jatuhke. Lali janjine. Iya. Betul. Ya. Monggo sareng-sareng bergembira dalam rangka HUT utawa ulang tahun Partai Golkar yang ke-61. Ya, makin joyo-joyo hanjayeng bawono. Yo, garape dicampur gamelan plus musik. Yuk, dados. Ayo.
Jiwan tekon apa mboten iki? Kathah. Oh dugi nggih. Alhamdulillah. Ya, alhamdulillah. Pokoknya wong Jiwan nek janji mesti dugi. Nggih. Nek ora dugi piye wong wis kadung dandan lho. Janjane kowe teko apa ora Golkare? Teko nggih Pak Masudi? Nggih. Janjane sami-sami Bapak Haji Heri Wuryanto. Yes, Mbak Kasur. Berkah barokah dayanipun. Madiun tetap rukun, Madiun tetap gotong royong menuju Madiun yang bersahaja. Oh nggih, sembah nuwun Pak Babu. Nah, nggih. Nah. Nggih.
sebagai koordinator. Koordinator piye? Ya, harus disamalakatakan. Samaratakan. Samalakatakan para. Sama Nah, itu ratakan. Nah, ya. Kalau rotori mati. Pun. Setuju mohon jenengan kula pasrah nggih. Pun, bos. Oke. Ya. Anu ki sak komecak Srindro. Nggih wonten dawuh Mas. Mereka wonten dawuh saking panitia wonten sawetawis pembagian dolpres. Oh, nah, nggih. usul kula Pripun? sampun ngantos dipun telasaken mancing limbukan mangke gara-gara nggih diundi malih Malih. sing bagian sing antep-antep hadiahe. Oh nggih.